Este sonyo tengah wangi kumpang kandaning puspita karang yuaning udyanira suram dewang kara jagat mangestu ora bangsa smadine luwih uga paring pepayun ing jagat wiwata. Niken Salindri kula nuwun wonten timbalan ingkang adawuh sinuwun Matswakati. Pitakon kuwi iki wangsulana kanthi jujur lan saknyatane aja ndok tambahi lan aja ndok kurangi. Yen nganti kowe ora jujur bakal saya ngeboti paukuman sing bakal ndok sandhang. Salindri, kowe suwita ana negara Wirata kene wis pirang taun? Setunggal warsa kirang tigang dinten sinuwun. Banjur ana Wirata kene gawe apa? Lelati dumateng Gusti Ayu Tari wiwit saking siram dahar ngunjuk ngantos mapan sari. Banjur wingi sore wancine surup kowe kok ana pasar gedhe Wirata, kowe lagi ngopo Salindri? Kula dipun utus Gusti Ayu Tari kinen pados sekar kangge angrengga endahing patenggan. Banjur adiku Patih Kencaka lan Rupa Kenca kok mati ana pasar lan kowe kang ana sak cedhake. Sing mateni sapa lan sebab apa nek adiku loro kuwi padha sirna? Nuwun pangapunten Gusti. Gusti Patih Kencaka seda karana badhe ngunjak kaliyan kula mrawasa dumateng kula. Lajeng Patih Kencaka Rupa Kenca kula pejahi. Sing mateni kowe. Nggih. Kowe aja goro. Yen kowe ngapusi perkara iki ora endah rampung, malah paukumamu saya abot. Jare kabar sing gak tampa ana pawungan gedhe dhuwur sing mateni Kencaka lan Rupa Kenca. Nanging gandeng wancine surup ngancik wengi satemah ora cetha pawungan kuwi mau sapa. Iki sing bener sing endi? Sapa sejatine sing mateni karo adhiku? Ingkang mejahi patih kekalih menika kula pun Salindri. Ora ati nemu nalar. Kowe ngapusi kowe goro. Kowe mung wong wadon krubyuk kabotan pinjung mokal bisa mateni Yayi Kencaka Rupa Kenca. Salindri, yen pancen wong gedhe dhuwur mau sing jalari patine adhiku, kowe matura pawongan kuwi mau sapa tak cekel. Kula mboten mangertos. Kula mboten mangertos nuwun. Kowe kake jujura. Wong gedhe dhuwur sing mateni adhiku sapa? Kula mboten ngertos. Kula mboten ngertos. Kowe aja wedi Salindri, aja wedi.
ora perlu kuwatir ingsun bakal ngayomi kelawan jeneng sira. Kula ripalungguhan iki meneng rampung kowe sajarwa wong gedhe dhuwur mau sapa? Kula mboten mangertos. Karana ingkang mejahi patih kincaka rupa kinca menika kula Salindri. Ning Rudira Tawang gegono Tang Sumira sejatine ingsun ngiman lan pengin ngayomi kawan kowe Salindri. Merga kowe kuwi adine anakku Utari. Nanging gandeng kowe sing dadi dakane patine Kincaka lan Rupa Kinca ndok akoni dhewe. Ripalungguhan iki aku ora bisa ngayomi, ora bisa nulungi kawan jeneng sira, tegese jeneng sira bakal tibani paukuman utawa pidana. Sing kudune kowe tak pidana pati nanging gandeng anakku Utari ngunake pangenteng-enteng supaya kowe ora entuk pidana pati, mula saka hukum pati tak suda dadi hukum tundung. Dina iki uga kowe kudu minggat aja napakake sikilmu ana bumi Wirata. Nggih sinuwun. Mboten langkung ngestokaken dawuh. Namung kemawon mbok menawi kepareng kula nyuwun wekdal tigang dinten malih mapan wonten ing Wirata. Kanggo apa wektu telung dina mal? Kula badhe pamit kaliyan Gusti Ayu Utari. Pamit kaliyan bakul-bakul pekenaken Wirata. Sisan damel ngrampungi utang kula kaliyan para bakul. Ya. Ingsun paring kawicaksanan lan kelonggaran telung dina ning janji. Janji kliwat saka telung dina kowe sing kledang-kledang ana kene aja takon dosa. Aku tegel mengko nek mugel gurune wong padon kaya kowe kuwi. Kanjeng Sinuwun menapa dipun peparengaken ingkang abdi badhe nderek matur. Ya, kowe bakal matur apa, Kanggo? Nyuwun pangapunten Sinuwun. Menawi kula raos sejatosipun Salindri menika mboten lepat. Ingkang lepat menika Patih Kincaka karana badhe ngrudha peksa kaliyan Salindri. Salindri wani mejahi menika karana kepepet lan bingung badhe tumindak menapa kangge njagi sariranipun supados boten dipun renggut dening Patih Kincaka. Lan upami wonten pawongan ageng inggil. Wonten pawongan ageng inggil ingkang bantu Salindri mejahi Patih Kincaka menika ugi boten dosa. Karana tumindakipun Patih Kincaka sampun kurang tata ngremehaken dumateng drajating wanita. Malah kedahipun pamarintahan negari Wirata menika paring nugra dumateng Salindri lan pawongan ageng inggil kala wau. Karana sampun sembodo nyirnakaken Patih Kincaka lan Rupa Kinca ingkang cetha pratela
damel onar badhe ngrubuhaken negari Wirata menawi estu kados mekaten menika naminipun Adi. Nyuwun pangapunten sinuwun pangeh lamun negari Wirata menika badhe tentrem menawi hukumipun boten jejeg lan boten adil karana lampahing hukum menika namung ngayomi keluarga lan sentana sarta wong sugih pasana hukum menika kangge nyiksa lan gawe rekasane wong cilik tanpa benten kaya hukum lading menika.